Dengan iki ben apa? Ben cara ngono menghemat tempat, cara ngono ben enak yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene, menggok sebelah kiri kene iki. Nah, iki nang nggone kamar tidur kedua e. Nah, wis koyo ngene iki modele. Sing pas dicecepane AC ready nang kene yo. Nah, saiki langsung lanjut menggok nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang nggone dapure wis level ready kari nguntir tok. Kitchen set ready. Sing apik maneh nang kene iki ono rake kok ngene yo, apik. Iso gendele piring, sutil, sapa nang kene yo. Nah, nek nggih kompor tanem ojo kuwatir, wis nang kene iki wis dikei tempat yo cara ngono gone. Nah, nang kene iki nang mburi ono maneh shadingan koyo ngene. Nah, iki iso digawe nggon tempat area laundry room nang kene iki. Nah, wis penatur dhewe yo. Nah, saiki langsung ya tak critani nang kene, nang ruang tamu kene. Hmm. Iki mangko omahne regane 675 juta. Ukurane 6 kali 12. Omah ready kari pindahan tok. Kari koper tok. Untuk super lokasi, bonino spray kamar dari kayo. Wis ngene kasih suwe, bener pengen. Paling ndukur.